tanggaku ke 7 tahun ki ora duwe anak. Mulih konggonku nginep 3 dina mulih meteng. Loh, sik. Mulih konggonamu 3 dina mulih meteng. Lah kuwi carane piye metodene ben piyai mbedet kene pirsa ditulis tak kei cara. Carane piye? Gampang carane loro. Apa siji? Cara medis dan cara alternatif. Oh, medis karo alternatif. Alternatif. Upama yang cara pertama menggunakan medis carane piye? Medis awake dhewe iso pergi ke dokter, konsultasi sing penting doktere gelare sepok. Ngono, dadi awake sepok ki apa? Sepok ki apa? Spesialis ogoh-ogoh. Dadi SPOG iki kan. Omonganmu gak aku ngono kuwi. Ya kuwi SPOG spesialis kandungan. Dadi ben ngerti penguat piye carane ben ndang duwe anak. Heeh, jenenge berusaha. SPOG. Heeh, berusaha. Iku secara berusaha tok. Kuwi secara medis. Nek secara alternatif piye ben carane ben duwe anak? Alternatif bisa diurutno. Maksudnya diurut dipijet. Aja. Lah ya dipijet sikile gitu. Wah, lara kuwi malah. Disuwuk. Gak usah kok iso, engko didilat barang. Loh. Walah, nek gak maksudnya nek diurutno. Diurut upama iki aku kan ora mudeng nek upama congpe iki urung duwe anak, iki sinden iki urung duwe anak. Carane ben ndang duwe anak, carane diurut dipijet ora. Gak. Lah diapake upama congpe? Ya diurutno aku sik apa kowe sik, apa dalange apa wiraswara, yoga-yoga ndi sing senggang ya ta. Lho, engko lak metu iso. Ora ketang sidi mending nyanto ya. Lah ngono lho. Sik to. Terus ora ketang sidi. Jane Pak. Paham aku. Lah kuwi terus anake terus lurik kaya ula weling ngono iki. Lho penting duwe anak sebagai penguat dalam rumah tangga. Oyote omah-omah. Kepungkur ya karo Cak Komet ning pasangane luwemu gede ngono. Ki dadi cilik mergo kena penyakit kencing manis. Wah mboten to Mbak Cange. Nek sing riyen kan wis entuk MBG. MBG apa? Mangan bareng guru niku lho, Pak. Oh iya. Sing niki kan urung entuk niki. Oh ngono. Nggih tapi tetep seduluran menika. Oh nggih no. Perpisahan. Seniman itu di mana saja di seluruh Nusantara iki tetap seduluran. Leres. Heeh. Kaya piyai kene dalu punika jan luar biasa Mbak Cange, Mbak Limbuk. Penonton beberapa orang ki cara wong semene iki kabeh nanggap Mas Kangko kabeh tak kira 6 tahun kok urung rampung Mas. Iya sakmene biyane. Lah ya wong nonton semene jenengan mirsani pada malam hari ini. Iya. Ki Bu Ruminah niki padha karo nyenengke wong pirang-pirang niki lho Pak. Mesti nate ngendika to piyai para alim ulama. Apa? Sapa sing gelem nyenengne wong 40 padha karo entuk dongane wali siji. Monggo dalu punika Bu Ruminah menika nyenengke berapa ribu orang mulai entuk dongane wali wong wali pirang-pirang. Insyaallah apa yang diinginkan, apa yang dicita-citakan tersampaikan. Amin Allahumma. Amin. Golek pemimpin iki nek wis sugih nggih ngeten iki lho Pak. Iya. Golek pemimpin nek wonge wis sugih sik mesti rakyate ora mungkin kok korupsi. Iya bener. Nggih, dasare garwane Pak Carik. Lho, ki sok taun 2017 wis nanggap wayang neh Mas Kangko. Mpun DP pinten mau? 10 juta. 10 juta ning dagelane ora kowe. Aku ora masalah pindho. Ya wis pindho ya. Kowe no jek pisan ayo. Mbak Lucy wis pindho. Tapi ndak apa-apa kalau mau kula sampun mireng, sampun Pak Kamito malah sampun paring dawuh. Dawuh apa? Insyaallah nanti Agustusan nanggap wayang melih. Wah. Ning ora nganggo dagelan kok. Mosok Mas? Ora nganggo. Upama nganggo ya aku ya pikir-pikir ngejak kowe. Lah ngopo? Ora lho iku mau ngendikane kabeh dagelan seduluran aku karo kowe kan gak. Aku milih ki ya mega murah dadi. Oh, dadi ora nek rasa sedulurane to? Ya wis belas. Berarti ketok apike ning mung panggung tok. Panggung tok. Oh, ning lahir tok. Batine ora. Batinku ya belas. Ya, syukur we. Mulane karo aku nang kene iki ya seneng ditangkap ning ping pindho. Ping pindho masak dandan ki kok ya nang musola. Oh, gembet yang musola ya. Iki nguri ya nang musola. Ya ning musola, heeh. Muhajirin ki aku nang kono mau. Apa? Yo ke anu musolane cilik kipase gawedi. Aku ning jero kaya lesus. Tak karo. Monggo wis Nganjuk itu adalah disebut dengan kota angin kok ijo dikei kipas. Ya iya. Iki mempertunjukkan bahwa piyai kene iki apa iki agamane tetek tekun piyai kene Mas. Betul. Agamis. Mula awake dhewe matur nuwun nggih Mas Kangko. Sepisan kula aturaken matur sembah nuwun kagem Pak Carik. Kaping kalih Ibu Ruminah Mas. Pak Supriyadi. Leres. Ora lali sing kanggonan iki ngene Pak Wo utawa Pak
Kasun, ana ing Bandung, lan semua masyarakat. Leres Piyai Bedet menika. Upama ya Mas, upama beliaunya Pak Supriyadi utawa Pak Cari utawa Bu Ruminah iki duwe duit arep nanggap wayang. Iki makasane lek masyarakat ora pengen, ya ora ngijini ya ora iso wayangan ngono lho. Lah, ngono. Ya Nggih. Semua tergantung masyarakat. Masyarakat. Beliau hanya sebagai donatur apa sing dikarepke masyarakat. Betul. Iso nuruti. Lah niki. Iya. Pemimpin mulo tak jaluk bapak-bapak ibu-ibu piyai kene aja lali tahun yang akan datang milih Bu Ruminah nggih. Nggih. Sampeyan cara dikei dhuwit 100 karo milih Bu Ruminah milih ndi? 100. Ha iki iso gacok kengko. Iki iso keturutan kabeh kok ya. Wis ditanggapne wayang iki cara urunan nyuwun sewu ndek dalu mawon wonten Medion iki urunane pirang-pirang. Pergo pengen mirsani Mas Kangko iki ditanggapne gratis sampean iki lho. Iya. Mau bengi urunane wong siji iki 150. 150. Heeh, iki ra urunan wargane. Mula suaramu aja gelem 8 tahun kok dituku ming 100.000 berarti setahune niku ora enek 20.000 nggih mboten. Iya, heeh. Milih niki lho sing jelas niki. Ya apa ora Mas? Mbuh. Lho. Kowe mulane tahun ngarep gak ditanggap yo ngene iki. Lah mula kuwi aku wis siap-siap ngene iki santai ya. Lho, lah kok santai ngopo? Ha sementing wong guyu selesai. Lho, aku sing tak pikiri gur siji Mas. Iki nak Pak Supriyadi ngersake wayangan. Lah terus masyarakat kabeh ngersakne apa meneh orkes Adela. Lah iki repot. Di barengne ya ketok piye ngono ya. Lho kamane nek panggung orkes dhuwur Pak Kangko madhep mayang. Ngadep-adepan lah. Bareng ngono to, Wi? Bareng. Piye pamane? Piye? Lho, kolaborasi. Dadi ana ndangdute, ana wayange ngono. Dadi pas limbukan Adela main. Ngono piye? Oh, kolaborasi. Heeh. Engko dagelane aku teko rene gak usah bayar gak apa-apa. Lho, lah kowe tenan apa ora lho, Met? Anak wis kadung tekan kene ra bayaran kan ya kono dhewe mesti izin to. Kaya kowe jenenge iki jenenge trik jemput bola lho. Oh, kowe ora perkara trik jemput bola iki jenenge dagelan golek-golek ya kuwi. Ngeyel kok awake dhewe. Mula matur suwun Mak Sanget menika, Mbak Cangik, Mbak Limbuk nderek muji syukur dumateng ngersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Adicara dalu punika mangke purwa ingga wucana mangke mboten manggih alangan setunggal punapa. Piyai Bedet muga-muga anggenipun pados sandang pangan saha papan dipun paringi rejeki ingkang kathah tur barokah. Amin. Dipun paringi sehat kat sedaya nggih Bu nggih. Muga ora usah didongakno sehat nek ndelok wayang niki positif mesti sehat. Nggih to Pak nggih? Duka. Lho, ora padha. Gak suka. Paling enggak iki komunikasi dengan penonton itu diperlukan Mas. Iya nek auden wonten nginggil nggih napa mboten Mbak Cangik? Kersanipun napa ngraketke pesedulurane awake dhewe. Ya bener ning pada dasarnya wong nonton ki wong seneng. Lah iya to, ora ana kok wong lara ndelok ki ora ana. Mesti ya mikir kesehatane lho ngono lho. Lho lah ya mul pangawede kan mut-mut gula tak dongakne muga-muga sehat nggih Bu nggih. Nggih. Muga-muga panenane dadi asile entuk akeh amin Allahumma. Amin. Tuku patung ning Jawa Timur Mas. Napa niki? Muga-muga masyarakat wening dusun Bandung pinaringan panjang umur. Kowe apa? Bro, tuku ceret ning pinggir sawah muga-muga Piyai Bedet saya barokah. Amin Allahumma. Amin. Ayo, Komet, iso muni ora cakeme. Muga-muga penak. Lho. Ya ketak biasa iki wong budaya wong seni nganggo parikan kok muga-muga penak tok lho. Lah tapi ndonga Lho, lah ndonga ki nganggo parikan kaya ngendikanipun Mas Kangko. Ya ndelok-ndelok panggone wong ndonga kok nganggo parikan mbok langsung ae padha wae. Lho, kok langsung ae penak. Muga-muga panjang umur ya langsung ngomong ngono. Allahumma. Muga-muga sehat sedaya Allahumma. Ayo padha oleh amine lho. Lho, nyapa nganggo parikan. Lho paling kan nganggo parikan ning sawah nandur blewah muga-muga Bu Ruminah dadi lurah. Amin Allahumma. Amin. Oh, ayo to Met kowe Met. Moh aku. Lho, wong ndonga kok nganggo parikan. Lah nyapa? Lha aku nak ndonga nganggo parikan salat ra barbar ngono to. Kok iso salah kabar bareng? Omonganmu teko do lho iki lho kleru lho iki Mang. Kowe lho ayo lho. Lah mbok kon baleni aku ngomong apa? Omong apa? Ngomong apa to Dura? Lah kok salat kok gak rampung-rampung piye? Lah kamu nganggo parikan mau Ya piye jajal? Nah, api salat subuh. Kok jenengku nek kleru tak gacok ning kono. Amulih lho aku. Enggak, mau gambarmu ya padha ngono lho. Ning rada murah iku. Salat magrib bisa dadi ngampe subuh lho. Lah kok iso? Lah gara-gara parikan mau Piye? budal sekolah mangan es krim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ta? Ya. Tuku duku karo nanas, kul a'udzu birabbin nas. Lah kok ora rampung-rampung no. Langsung ae lho.
Lho, lah dongane piye wis tak dongane muga-muga sing petani tandurane dadi asile entuk akeh. Lah kuwi sing duwe sawah sing ra duwe piye? Panen ki nak nandur. Salah meneh kowe. Lah nggih to. Lah sing ra nandur ora duwe sawah nelongso lho, Mbok. Dongakno kaya ngono kuwi. Lara ati lho kaya jene nyinggung lho ngono Terus kuwi. ngene, aku panen opo ya Allah? Sedangkan aku sawah aja nggak punya. Lah kok kowe harus memikirkan orang-orang yang tidak punya, Ndro. Muga-muga panenane kathah ki nek duwe sawah. Kok ya ana Nek ra duwe oh kudune dikeki. ya ndonga ki ya sing lengkap wong Oh tuwa. ya tak dongakno muga-muga anake muga-muga dadi bocah sing saleh-salehah migunani nusa bangsa tuwin agama. Sing Tak majer. dongak- Sing majer. Kaya sapi majer met. Lah sing ra duwe anak, Lah nek sampe anak ya didongakne piye? Ayo. ya ditungakno to ra duwe anak ki ya nelongso lho. Enek rumah tangga 5 tahun, 7 tahun ra duwe anak bingung. Keturunan ki minangka oh ya te rumah tangga ku ya anak. Oh iya te. Oh iya te. Omonganmu dhuwur iki kowe. Ayo ngono lho. Iki penguat dalam rumah tangga ngono. Kudune- Wong petuk kanca biyen lawas SD, Iya, Pak Kangko petuk kanca SD. Ah. Sing ditakokno ora kok bandane. Sing Iki ditakokno asli mesti piye? Anakmu wis pira saiki? Iya ora? Iya. Kuwi penguat dalam rumah tangga mula penting. Lah nek sing ora duwe anak aku apa-apa mbok Yo. bantah. Ya usaha. Lho, carane usaha iki Ya piye? gampang lho. Tanggaku ke 7 tahun ki ora duwe anak. Mulih konggonku nginep 3 dina mulih meteng. Sik. Mulih konggonamu 3 dina mulih meteng. Lah kuwi carane piye metodene Ya, kok ben tak- piyai mbedet kene pirsa ditulis. Tak kei cara. Carane piye? Gampang carane loro. Apa siji? Cara medis dan cara alternatif. Oh medis karo alternatif. Alternatif Upama yang cara pertama menggunakan medis carane piye? medis awake dhewe iso pergi ke dokter, konsultasi sing penting doktere gelare sepok. Ngono dadi Sepok awake sepok ki apa? Sepok ki apa? spesialis ogoh-ogoh dadi Kuwi SPOG iki ku. Omonganmu gak aku ngono lah kuwi. iya kuwi SPOK sepok Spesialis kandungan. kandungan. Dadi ben ngerti penguat piye carane bendang duwe anak. Heeh, jenenge berusaha. SPOG. Heeh, berusaha. Iku secara berusaha tok. Kuwi secara medis. Medis. Nek secara alternatif piye ben carane ben duwe anak? Alternatif bisa diurutno. Maksudnya diurut dipijet. Aja. Loh, lah ya dipijet sikile Oh, gitu. wah lara kuwi malah. Disuwuk. Gak usah kok iso, engko Lah. didilat barang. Loh. Walah, nek lho gak maksudnya Cara nek diurutno. diurut upama iki aku kan ora mudeng nek upama congpe iki urung duwe anak, iki Iya. sing sinden iki urung duwe anak. Iya. Carane bendang duwe anak, carane diurut dipijet ora. Gak. Lah diapake upama congpe. Ya diurutno aku sik apa kowe sik apa dalange apa wiraswara yoga-yoga ndi sing senggang ya ta. Lho, engko lak metu iso. Ora ketang sidi mending nyanto ya. Lah ngono lho. Sik to. Terus ora ketang sithik. Jane Pak. Paham aku. Lah kuwi terus anake terus lurik kaya ula weling ngono iki. Lho sing penting duwe anak sebagai penguat dalam rumah tangga. Oyote omah-omah kowe muni ngono. Ya, Tak ngono. tuwapuk kowe iki. Ayo kene kowe arep ngaturke apa salam-salam sik kanggo piyai kene. Nggih. Sing wis nimbali Mas Komet 2 kali. Mbok nganggo mukadimah sing apik kene iki lingkungane agamis, agamane kuat, agamane bako. Oh nggih. Mergo awake dhewe iki ditekakne teko Bojonegoro nganti Bojonegoro. tekan Nganjuk. Betul. Kowe nderekke Pak Kangko iki meh sak wulan iso ping 5 ping 6. Alhamdulillah. Kena nggih tuku apa-apa, Nggih. sekolahne anak, Nggih, to, openi bojo ya to. Sing penting iki nek kowe wis payu, pelingku siji aja duwe bojo meneh. Karo kanca iki menjaga persatuan dan kesatuan NKRI Harga mati. Nah, jadi bojo ki penting diopeni, ora mung dikeloni ning ya diopeni. Nggih, lho. Pengen tuku apa klambi, kalung, gelang, ya ditukokke. Wong lanang ya kudu sembodo. sembodo. ing ngarsa Sung tulodo ing madya mangun karsa tut wuri handayani. Pancene penting patokan kuwi dadi mergo ngene ya Met Hana Caraka Data Sawala tak kepruk bata bongko. Menengo. Ya Mak Bak. Enek wong ape muka dimah kok sok. ya muka dimah ya ning aja nesu Muka dimah kok muka dimah. ya aja nesu-nesu ngono to Su. Ngono aku lho. Gak tak terusno. Bismillahirrahmanirrahim. Ah ini tenan iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok malah guyu cengengesan. Aku dhewe gak percaya karo suaraku. Wis Pancen ganteng suarane apik. Telek. Ini piye mau Mas Kangko? Wis ganteng suarane apik jare. Alah modele raine kok sak ciduk dawet nek muni ganteng iki lho. Lho ngguri ngerti dhewe to. Piye? Kene lagi metu. Lho ya Allah kaya Gus Idam ya. Aku teh Wong padha njaluk foto mah ngerti kok. njaluk Bareng komet iki mang padha njaluk ibu-ibu ono komet njaluk foto jejer bareng ono fotone didelok terus dihapus nek mang lho Met. dihapus wong kliru kok dadine ra cetha. Dadine kok ngene to. Wong tengeng. Lah perkarane kono njaluk foto tang anu gage-gage rada cepet-cepetan karo ngemi anake. Lah ya. Ngene lah kok pas foto mana. Aku ya rada ngene dadi. Dadine ya ngene. Dagelan kok celutak iki lho. Akhirnya kan padha ngerti nek aku ki posisi ngene iki nyapa ngono kan padha ngerti. Teko ndi? Lah mau lah assalamualaikum sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Komet. Lo. Kok bolak-balik to, Met? Lho, lah muka dimak ya ngoten ta, Pak? Nganggo ambiak takon. Salammu ku kleru ya Mas. Kleru karo Mas sapa? Komet sing bagus dhewe. Iya, Dul. Anake wong sak RW. Iya. Lehmu salam kuwi kleru ya Met ya. Iya. Sing bener piye? Mau baleni jajal kowe. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iki rasa syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi Lho, iki lho. Iki lho sing marang balik iki. Iki lho kowe. Aku kuwi asline iri kok aku ganteng lho. Mulane irungku mbok arakno rene rono. Lah lemu salamku kleru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Muding ora wae nganggo kuwi anbiya. Kowe bermangan apa to, Dru? Telek. Kok ya sisakumu tadi. Iya. Amma ba'du. Kok ama bakdu tok. Uta menengo. Para bapak-bapak seneng. Ibu-ibu dan pada nanti wong. Wong iki beda beda nek karo aku, Bu. Sehat nggih, Bu nggih. Ibu-ibu mriki tasih semangat ngantuk mboten? Semangat. Loh, ki boloku kabeh kene met. Ngantuk ya engko turu dhewe bene. Kowe kono mek kene. Lho aku separo kene kowe. Aku serai sak itik iki beres ya wis. Wis iki lah aku. Lho, kompake tetep menang genku to, Met. Ora karo urung karuan dijajal. Lho, nek kene iki rencana arep mbok sangone pira iki engko? Iki engko paling rata nyeketan. Cah mampu adek. Lah iki sing nanggap iki dana rasa dana weweh. Aku ya mau kalah tanggap ping pindho kok. Paling gak wong 50-an. Piro? Hitung piro? 1, 2, 100, 200, 300. Wong 500 iki sing blok kene tok iki, Met. Oh lah ya gak situ kakean, Nduk. Pokoke jenenge wong sombong kowe iki. Semangat mboten, Bu? Oi. Iya. Kono iki apa Tarsan tok to bocah? Oh. Loh, ketok semangat ngene iki. Semangat bapak-bapak iki. Menang kowe, Bro. Lah iya, Bu, sing wonten ngajeng menika semangat mboten? Nyanyi-nyanyi saged? Ngomong. Piye? Pedhot musaku, Met. Piye, Met? Kowe padha karo nguyoi segara. Lho, Nguyai. Ora nguyui, nguyai. Segara kok diuyu iki lho. nguyai segara. Lah masalah nyanyi ya kene mau kalah no. Ayo, Pak. Nyanyi, Pak. Kicau mania. Wong nganggo nada. Wong nganggo nada nek keyboard. Anu, yen gedang, Mas. Lho, apa bodol? Lho. Njaluk iring. Lho, maksudnya diringi ku arep mati apa diringi? Iring. Lho. Jare njaluk iringan kendang. Diringi iki lho. Oh, diring nih. Padakno kowe karo ha. Ini wong seni kok. Ya, ikuti suara saya. Jangan mau kalah dengan yang sebelah sana. Saya yakin Anda bukan orang sini. Loh, Kok ngerti? Nek
nek wong kene iki mesti lungguhe rapi ngene lho. Ayo. Ha iki nek wong njaba desa mesti ning sebelah kene iki. Kuwi tekane keri. Tekane keri ya. Ndane desaku kaya iki ya emang ngene. Mas, kendang Mas. Nggonmu ora tau nanggap kok. Tang. Ikuti suara saya. Yang paling heboh asli ini dapat 50.000. Oh, Cirolu. Kurang keras. Hei, Cirolu. Lumayan. Oh, hei, wis kena. Hei, ho, hei, heo. Kowe nggusahi manuk lho. Lah Aku nyong wong keren yang kengok. Lah wae jane arep nyanyi apa ngajak tukaran kuwi lho iki. Dijak Roma ngono. Hei, ngono ya. Kowe ngajak tukaran karo wong kono kuwi. Mas, nggih tak jak nyanyi nggih Bu nggih. Lho gayane. Deno nggih saged Nyanyi nggih. ra tau bener kok ndelok Lho lah kene iki juragan musik e. Nek asak pira Mas? Jrek. Sayangku Oh, iso. sing ayu dhewe purun ngopo bakal tak Semangat. Modal bensin seliter, motorku tak starter, ata ampiri ayu tak jak muter-muter. komet koclong nggih Bu nggih. Setuju. Aku nyapa nyanyi deno mbok ganggu wi. Yo sing kira-kira kabeh iso lho, Ndro. Iki yo iso iki lagu anyar, lagu sing iso apa jajal? Sing tak siarne kowe nyanyi kono. Ya. Oke, baik saudaraku semuanya. Betet napa putih? Betet Bandung, Bandung. dusune. Oke, Desane Bandung. Batek. Desane Betet. Desa Betet. Betet apa Bandung Dusune iki? Bandung. Dusun Bandung Desa Betet. Betet. Ya. Kecamatan ning Ronggot. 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 Nganjuk anu met kabupaten ini. NKRI. Yo. Wong kok nesu ae. Ra nesu piye? Yo. Dadi wong enak MC berwibawa gini ya. Yo. Lah aku tahu kok MC lagi mulai orkes. Sing delok pul, aku munggah lagi yo. Wong delok piye met? Mulih lho. Resik tek. Yo, kembali kita hadirkan. Kowe iki mbok duwe swara apik, Nggih. ya toh. Nek tanpa didukung karo sound system Nggih. sing apik, ya ora iso. Yo, ngono ora iso. Dadi sing- jare duwe sound system kan. Sing penting ki sone met kowe iki. Sonmu lho isini-sini wong. Lah nek sini-sini wong piye? Son dienggo salam kok sama karo-karoan. Piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaya ya ngono iki son kuwi tanggapan ra leren. Bae aku Sumbar kuwi. bae aku dolan rono iki tanggapane bener gak leren, Pak. Heeh. Tapi ya guru patayatan rono. Rene tahlil Rolasin pancen Pak Rolasin kuwi. Heeh. Kuwi lek digulung salam piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Wong iya lho dadi iya. Saudara sambut rabu. Tasih serangan karen cantur sari ndehugang. Ndek bakong angger Iki main. lek sone Jodi Pati son Dwijo Laras ya. Oh, karuan. Aku ngomong Yo. Satu persatu artisnya Dwijo Laras Indonesia. Kita panggilkan spesial untuk Betet Bandung Ngeronggot Nganjuk, tepuk tangan. Hadir spesial untuk Anda semuanya. Salam sayang tak akan hilang, salam rindu tak akan layu. Kita panggilkan Sih. Iki lek salame penyanyi dangdut, kanggo dangdut. Ah. Nyuwun sewu lho Mbak Cange. Piye? Mbak sok kala mangsa ki tanggapane rame Rame. golek MC gak ngentukke. Iya. Eneke kuwi MC-ne umur 85. Iso ra we? tuwik ini. Tuwik piye jajal apa dadi MC? Iso to. Ayo piye jajal? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, kita panggilkan beberapa artisnya Dwijo Laras.
Wonten sinten menika? Diajeng Lucy Brahman sapi. Lho. Ya aja kaya sapi Lucy tok no. Brahman iki umume sapi apa kebo? Kok jaran met. Tuwek mbok ya. Sepote. Ya, oke. Ya. Nyepot yo. Lendro. Sama. Yen liwat aku Keringan kubu golek Farel, tendangnya tong le, tinggalan sarungnya. Ngati gagat Rina asik. Jabanan sak jroning ati. Nyata lontor lo Mas. Saya ati lo Mas. Buat bareng iso. Bravo ayo. Ayo.
Wis no. Urung. Nek Ndro sing kip lho. Contone Slendro. Yo. Kaya aku mang lho, Davno. Kok malah apa enek janongan wis lempah lara bunyi Ngene lho sik le. Ayo. aku aku ngerti ngene iki lho lho aja wis hobok kowe kok buyutenmu kumet Piye? Piye, Met? ambekane iki mau metu irung to saiki teko kuping karo teko kene Ayo, Untut. lah yo kok anek ambekane teko metu kono barang golek pangane kok angel ngene ya, Met ya. Lah lho ora kuwi kan jenenge totalitas kerja aja muni golek pangan kowe kuwi totalitas kerja iki ngetokne sapa Ngetokne. Dalang Dwija Kangko sing kondang sak Nuswantara Aku gak melok kono, aku melok lek iki yo. lho tak pekno kan awake dhewe bengi iki kan dewane pewayangan kan belione rajane Nggih, nek aku wis biasa karo jenengan nyuwun sewu lho, Mas. Eh. Aku nek gak karo jenengan ora mungkin aku cerita, Mas. nyaponya Aku ya asline nek karo jenengan wis biasa to. los ya aku wong los ya Nggih, no sok sering aku dolan kene jenengan. Iya, heeh. Komet iki mang lho ngrasani ning musala iki kaya wah. Kula yo ora Rasani sapa? ngrasani jenengan. ancang rasane apa Mulane nek ndek dulure ku ndek kancane ora patek akeh. Apa bintang tamu arek sinden lusi stowek barang ora isin. Lah niku lho kula. sapa cangkeme sapa sing muni ngono Ya Mas Kangkong nggih. iya. Aduh, Mbak. maju Mboten Budi. Mbok De kapan aku rapi Pak Demu kebablasan kowe ngerti apa ora saiki ora eneng saiki zamane saiki wong tuwa yo reneng mergo saiki zamane zaman canggih Ngeten lho. zaman canggih kowe ngerti saiki usume aku dek ngibar tarik benang ngerti dek mben tak tuwarik ke Banten Pak Dokter lek geret malih motoku pindah ning Batuk Lho, malah apik iki. ora sida tak Kaya balekne nek Piccolo. Kaya lho ya kowe plastik, muni plastik. apa kowe ngrasani Mboten apa lha iki si combe. Ora ya, aku nek karo jenengan saka mangsa WA sharing to, Mah. Aku ki komet asine kula ora kepeksa duwe kanca iki isin kula, Mah. Apa lusi lho sinden apa disrikile drijine kaya jahe ngono kuwi lho. Lho, aku mau ngomong tuwek ngono to. kuwi kapan lek muni Iki mau ning mburi ning musala, apa sinden tuwek barang kok pola ra karuan. Jajal kuwi sesuk nek mulai ra mijetno lho. piye kowe muni piye Mboten. kowe mirengne dalange tuture Pak Dalang mang apa ora Mboten. barang ki lek tuwek ki saya enak contone woh-wohan kuwi lho Nek apa woh. enek kates ya to Nggih. lek entah ya ora enek tlutuhe akeh tapi lek mateng kadipangan enak Pelem nek tuwa kae rasane Ya, legi. kecut lek enom kecut lek tuwa enak legi kowe mirengne dalang apa ora mau Jeruk nek tuwa rasane piye, Mah? Legi nek Ya, nom legi. kae kecut apa-apa nek tuwa ki mesti enak ya, Mah ya. Lho, sampean tahu makan sayur bung? Tahu? Tahu? Ya tak ya tahu. Kayak nom apa tuwek? Ya nom. Kenapa gak ngaku sing tuwek? Ben bongko kowe. Lho, mangan galar ya. Tapi nek tuwa kan luwih berharga ya, Mah ya. Kowe ngerti. Mas nek tuwa regane piye, Mah? Regane larang Mas lek tuwa ya Kayu nek tuwa regane piye, Mah? Kayu jati larang. kayu jati ku lho nyawamu ora oleh nggo tuku kayu jati kuwi. Nek tuwa ki larang, Met. Alah, bene kuwi rak kayu. Padha karo bong kuwi mau lek tuwa dadi pring iso gawe omah Larang. bermanfaat bagi manusia. Dadi wong urip ki aja sok ngenyek-nyenyek. Nek tuwa ki mesti Wong larang, dek Met. iki lho umure karo aku kaceke 3 tahun besok tuweke padha le. Lah iya. Alah wis tak bayangne dek mben yo Piye? 1000 lho Mas Karko. Alah lek Mas Karko kan gagah. Gagah. Wong dalang duwite akeh mbok teko tuwa ritek yo Panggah sehat, gagah. Wong bahagia. Lah lek iki lho pelawak le alah rata-rata ki lek tuwek yo setruk ngono kae to le. Ya aku yo karo anu kae ning pasar yo ketemu komet. Alah komet. Kowe jarane krungu kok dek mben arep lara, setruk atene bongko to le. Ngomong jare karo aku kacek 3 tahun. Lah piye ta? Lho kancane dekne padha nyewu kok. Oh kancane dek tuwek-tuwek kene jek bocah. Ya kudu bersyukur
dadi wong urip ning alam donya Ya, nyuwun sewu bersyukur. lek Gusti Allah ngersani ya Mas Kangko. Ya, Kok bener. tidak harus tua dulu. Ya, saya belum pernah kamu belum pernah merasakan tua tapi saya pernah merasakan muda. Ngono. Ngono. Muda. Oh, lha kowe diumbar-umbar kok plak-plak ae. Lah terus nyapa? Mergo tuwa iku luwih pengalaman ya Mas Aku ya. iki seniormu. Iya tapi ya aja plak-plak iki ning panggung lho. Iki ngono jenenge menunjukkan kasih Sayang Kasih totalitas. sayang plak iki dikira. Ha pisan kan nangani. Eh nyapa? Aku lho Ora lara. Oh tenanan. Ora lara. tantang kowe. Aduh neh. Jare gak loro. Sesuk lara ndro kene. Papat papat. Wong Makane- bersyukur ketemu Mama Lucy. Ngene lho tak omong iya. Dalem, Mak. Kudune wong lanang kuwi apapun yang terjadi kepada perempuan itu selalu berusaha memanjakan seorang perempuan. Ngono kuwi contone berarti kowe lek meratukan seorang istri seperti Pak Kangkong. Nyambut gawe deng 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 kayane dicaosne Butuwi. butuwi. Arep perawatan opo kelakon. Wih. Lah kowe? Nyapa? Lah kowe apa ngono? Kowe suami takut istri. Sing takut istri ora aku. Sapa? Kile. Pak iki. Sik. Ketemu pirang perkara kok iso ngarani aku takut istri. Durus. Aku kita gagah ning panggung kaya ngene pimpinane wong sak rombongan kok. Gagah aku no, Pak. Kok iso? Aku kerja iki ora ditutne bojo kok nyantai kok los. Ape mampir nanti oke. Sik. Guyangan oke. Yakin kowe ora ya ditutne bojo. Warung semok oke. Ora ditutne bojo? Oh. Lah anakmu loro iki lho do melu kabeh ning arep iki. Lho, anakku ya seneng tak jak mampir-mampir kok. Jarman karo Jarmeh iki loro. Wah, lambene. Berarti nek ditutne bojone dikira wong lanang wedi karo wong wedok. Ngono. Lah dadi nanti gak iso mampir. Salah. Alah yo. Wujud cinta besar terhadap istri dimanapun harus kita bawa. Yes, iku Kasih mewujudkan seorang laki-laki sing tanggung jawab karo garwane sing meratukan bojone. Kowe padimu menutupi kelemahanmu to? Yo, Mak. Tak bayar dek ben rekeninge sing wedok. Mama Lucy loh menurut toh, keluarga yang bahagia itu ada 3. Oh, iya. Mangan bareng, sholat bareng, Iya. adus bareng. Ya mah, kowe tau adus bareng karo bapak ora? Aku moh mangan bareng tahu karepku ben mesra tak kon dulang. Mulai tanggapan isu didulang ngarep omah. Tanggaku budal kok anu komati apa lara to kok didulang. Karepku ben ketok mesra kok. Kasih sayange, sholat bareng, adus bareng. Itu tanda cinta dalam berumah tangga. Dek ora gelem no wong bojone gedine rong aku lho. Adus dicemplone gedhe jedeng kan ra iso ngangkat. Dek kuwi Iya. bojone gedhe kaya aku. Anjene- Nek adus piye plok. Aku bongkar jeding ping 4. Apa? Yo gara-gara gegeden iki. Oh iya. Angge tak jolo loro Ngono kuwi cilik-cilik. aku sudah berbangga luar Nggih. biasa nggih Ya Mas. bangga Kangkong. ditanggap kok. Lantaran Mas Kangkong kula saged tepang Pak Pri Nggih. kalian warga masyarakat mriki iki ngerti Betet. wis setahun kepungkur lek ngejok. Nggih. Makane tenan lek ku wedi serak kaprah Mas Kangkong iki mau. Kowe wedi ra? Dobel campur sari rata tampa demi Pak Supri karo warga kene iki. Apa enek? Duh, apa nih? Enek no sorry no Cari padiah sok. ki. Campur sari enek. Enek. Wayang iki. Neng Blitar. Ora wani ndobel. Ora wani Aja, mergo dek deman ben awake ya wis tuwek. Dadi Cangkemmu. nek siji ae aja ndobel-ndobel biyen awake dhewe sik sehat ya. Lah aku iki masih tua-tua iki. Ya ta? Ya ta? Kowe endi kowe akan Malah kaya film Susana. Duwe endi kowe karo aku? Rene. Rini yo. Ayo. Kowe kok Ora iso, ngolak-ngolakne ayo. aku. Sing ngono nek Aku wirami. wanita ya pelatih aerobik. Ini. Ayo. Aku iki Nantang lu si Brah. Iki tontonan apa to Gak iki? urus, ora urus. tapi ngene iki aku gak seneng loh salah satu. Ucala ngono, Pak. Eh, Ucala iki dhuwur, masuk Pak. Ucala dhuwur, Pak. Gak urus. masuk YouTube. Iya. Rodok, rodok. Dewi Anjang sana Anjang. Kaya ngono. Tes moro kok. Kang mboten pinanggih Kang Mas panjenengan kok tiku. Haning ora terus kaya ngono. Panjenengan kok nglarani ati kula panjenengan tumindak sedek. Masalahe nganggo trap silo. Awake dhewe iki wong kadunungan kraton. Kraton di Met. Dadi, Kraton di. cek golek wilayah. Janji panjenengan menika ora nek wong wadon liya sing ayu ana ngalam donya iki kejaba karo aku ananging Piye? panjenengan
iya to, asma. Diomongi. Kula niki tansah prasetya dumateng panjenengan tapi panjenengan janji. Kaya ngene. Panjenengan kok tegel sanget. Aku ora blenjani janji. Ning mangertenono aku ki golek pangupa jiwa kanggo sliramu wong ayu. Kok bisa adat kok. Terus mekaten. Aku rumah. Mboten mikiraken pengalih kula kados menapa. Pinten-pinten taun kula sampun kados panjenengan kok tegel kalian kula. Wong ayu, percaya karo aku ora bakal mliya. Mangertenono. Kaya ngene polahku ki kanggo sliramu wong ayu. Lunging mekar lan semi. Anggonku. Kok kaya Puspitanala kuwi. Estu panjenengan Mas. Kusuma. Panjenengan tresno kalian kawula saestu. Iya wong ayu. Matur sembah nuwun sanget Kang Mas. Panjenengan kula gemi janjinipun. Met, sikat met. Sikat ya aku gak rangkepan kono. Waduh, odot iki nek delok iki gampang lho. Lho. Wah, lha iki anu kasus nang Mriki lho kados pun janji. surat. Tok. Mas. Tok. Kang Mas. Ya. Wilo. Lho. Lah ngopo lho ngopo? Kowe ndagel sik tak umbah-umbah. Adene yo kok Umbah-umbah. sakmono. Ya nyanyi ya. Ya nyanyi. Ah, menika wonten permintaan Mbak Lucy. Wonten. Saking menen Pak Supri. Nggih. Supriyadi nyuwun lagu entit. Lah iya. Nah, menika nyuwun lagu entit Mas Kangkong. Nggih. Mbak Lucy sing nembang. Oh, nggih. Nah, Duete kalih niki to. nggih no. Nak mau ngono lho. Oh iya. Oh ya, kowe dadi anu entit bindeng. Entet gak ngono kuwi, kene iki untune anu irunge jeprak ning dhuwur Oh, lho. dek karet gak ono karet. Penting suara wis to, Bro. Nah, elene odo-odone sik to kae. Sapa sing iso odo-odo? Kakung. Langsung. Satu tenek mboten dibeto. Ya. Entit. Oh, nggih. Niki dereng siap niku. Wis iki gak apa-apa. Ya wis sakniki ae kene net. Ajuran. Lah muni kok mau iki kok nyeluk-nyeluk aku. Sapa inte lho Mas. Urung ngomong caturan sik kok ya. Iya. Lipstik sakne iki. Kowe jebret cangkeme tenan Ora malah usah wis ngono kok. ya dipacai Pokoke suarane bindeng. Ya ya. Suarane bindeng. Akeh lah. Heeh. Iku ora bindeng ku. Nyak nok nyeluk-nyeluk. Met. Yo. Wes, men puas weh. Apa ngawak tenyuk-tenyuk. Ah, lha iki sing celuk sapa sing putri namine sinten Mas? Si Andi-andi lumut. Lah iku ande-ande lumut to. Dewi Entek kok, Sekartaji. Dewi Sekartaji. Ngono lho. Anu Winyen ta, Mo? buke sapa? Kita anu wong lanang Oh iya iya, Alo oh iya. ewo. Iya. Ande. Heeh. Nah, apa to? Kok delok nak ae. Iya nak anu wek nene ndit nyok uwe sing anu nyok uwe kabeh. Iya wis nak maknai malah Mana ya? Wewe omong kowe enak manut kok kono. Enek ndit ngene ayo. sing nandur terang londeng dawa Nding oh. wedi Nyok. kowe sapa ente Ating nandung aku nyawuk-nyawuk nang wewean nyawuk-nyawuk ning nandung aku nyangan nyoli nyem Kowe karo bungkuk to cerot, kowe ora tau ndelok Aku toprak. gutun ngecek kowe.
Getun kowe tak bacok kowe sesau gak nyang lho. Lho pancen yo preyok. Oh, rek sesuk ya. Sok prei. Gampang entet, aku mung takon wae kok. Nok anak-on. Nah, Seneni. seneni. Neni. Oh, anak-on. Oh anak No anak-on ae. Oh tengah nang nandung aku. Ih, manene nepok nga. Oh, sinandur kowe tontet. Yo. Oh, terangmu cilik apa gede? Lho, Neng. Oh, tontet. Aku ndelok jrodang iki. Kau menengan tak unutane dewe. Yo yo. Terus lakune ngene, ngono lho. Ah, lekoso. Apa? Hei, hei. Nah, maju. Apa? Tak gendeng-gendeng drut-drut ngono lho. Oh baleni neh. Nah, Kowe kok apik ngono ya Met malah Met. Anjen pengkhianat tak weh. apa? Iki lho anake camat. Oh ya matur nuwun. Sing nandur timun cuwilik bongkeng kuwi sapa entek Nungakne ya ne. sing nandur Ating nandung aku ya wo ya. Ndang pek-peken ya wo ya. Angerti ijoni. Sikile iki Alah tenan apa piye tontet? Aku mung takon bae kok. Nak anu kowe ya ben iso menjiwai tak tabrak bis. lho kowe iki aku iki. Wong kok nyanya ngono. Lah ngono. Asen yo ngono. Nyanye. Ayo mlaku ya, Sing Jal. nandung aku. Mlaku. Nyanye ngono no. Oh iya iya. 20 tahun kas Met. Cicing kasih Loro rungokno wong tuwek kaya ngene nak sekolah tenanan ya. Ayo, ayo. Dadi anake. Oh iya anakmu to. Sik, kowe duwe Pak ngono kuwi isin apa ora? Gak. Lah kowe isin ora? Oh gak isin Met. Berarti wis mbok doktrin ya Met. Iki anake tenanan apa piye? Nek iki tenane iki gak ketok nek sing Kok iki. ganteng men to anake? Tanggane ganteng-ganteng ya Met tanggamu ya. Lho piye Iya. to keterangane? Sak nek wong kontrak omah wong luar negeri iki terus tukul iki. Aku tanggapan rame ya wis ben diurutno. Lho sedekah anu kowe tegese sedekahno. Heeh, sedekah rasa. Cicing kasih ondet ya. Ngono ya kan nek. Sikile pincang trot maku. Tak tanya tepatnya. Iya. Apa kono wis modok ngantuk? Nak kuwi lah yo cinak kok entet. Ya kan jahat kalau aku. Sing nandur jagung Jagung. dawa Nawa. rambuté Ute. keluar. Ente nawa. Rambute. Rambut. Rambute. Rambute. Rambute entet. Rambute. Iki karo sepele. Nek wis bar rambute terus culno. Kok iso isik pangkat dikenek-nek. Pancen tak kekrek sangkemmu ngene kok. Wong kok Rambute dawa abang-abang atang-atang. kuwi sapa entet. Ngono ya nduk ya. Eh? Kuwi ngono, ateng nandung aku nyamuk ya. Peken kabeh nyamuk ya. Angerti ijongi. Ora entet. Aku Ijongi. mung takon wae kok. Mek nak momo ijongi. Eh? Mek nak momo. Lah lha mbok kene aku terus kowe duwe apa entet aku mung rambute kok. Abune tinggal, liyane gawa anakku ijongi ya. Nak sayang aku titik ae. Mama. Ayang le. Ya tak idoni. Ana apa-apa. Ma, wis bar. Kok ben mbok tayang idonono enggak apa-apa ya. Met. Wis bar. Adikane ora ngono kuwi. Alah ora bendino ya, Dek. Wong kono ya Kowe malah golek kesempatan dalam kesempitan kuwi ra kena. isone ya nak pas tanggapan kok. Si entet. Lah niki Bu niki. Dintekke ya. Si antet ayo. Ya yang Yo. Si antet.
Wah, nyuwun sewu niki pancen Lali kabeh. tembang lawas niki ra Lawas, disete. Nggih, nggih. ngapuntene lek ngaturi kurang sekeca ya, Mas ya. Ya. Nggih. Saire ya mau ngono kuwi to. Nggih. Kenajune ngajaki lalu pardasi. Kabeh padha lali. Iya, ngono. Guyu tapu. Bakune saged minangkani pamundhut saking sing kagungan dalem. Angin. Masih gratul-gratul, graya-graya. Angin. Aha. Sampun menika Mbak Nggih, Libo. sekedap menika wonten pamundhut kathah lumantar WhatsApp. Nggih. Mbok menawa setunggal mboko samiji dipun aturaken. Menika saking Cikarang monitor matur sembah nuwun. Ya. Menika ugi assalamualaikum Mas Kangko. Waalaikumsalam. Nggih, Pak Bambang Malangsari badhe nyuwun tembang Udang Kuning matur sembah nuwun. Nggih. Pak Wokertosono mirsani. Nggih. Salam kagem kanca-kanca Dwijalaras Indonesia. Matur nuwun. Cikarang malih. Nggih. Oh iya, Dek dalu nggih Cikarang. Nggon nyawer saniki. Ya ora. Iya to lali to piye? Lagune rung dipinangani mampu dereng. njaluk Dewa Tresno. Tresno, nggih iki. Nggih. Ditak. Saking Ngadinu Pondok Ungu Jakarta ugi monitor. Ya. Mbak Tia Murti nyuwun lagon sumanding lawan Negara Angin. Ya. Spesial kagem Danjul Dion apa iki? Arhanus. Ya. Sehat walafiat Pak Kangko nggih. Salam unjuk menjane Pak Dwijalaras Indonesia forever. Menika nyawer 1 juta rupiah, Mas. Yo, wah, matur suwun. Nggih, Mbak Tia Murti saka Singapura. Tia Murti dari Singapura. Singapura, Derek matur diatune nuwun. Dewa Tresno niku. Nggih. Uga menika tasih kalih kula wacane sisan nggih, Mbak Lus. Nggih. Monggo. Nggih, Pak Darwi getas nyuwun gending aja dipleroki, sampun katur. Nggih. Nah, menika ugi asalamualaikum Pak Kangkong nggih. Saking Pilambanggung Girirejo Bagor, Jawa Timur. Malam ini monitor pagelaran wayang kulit semalam itu muga Pak Kangko sehat selalu. Kalian diumumaken Mbak Lucy Brahman. Nggih. Kalian Mas Komet. Ya. Insya Allah kula badhe sowan malih wonten Nganjuk. Benjang tanggal sekawan Juli wonten ing Grojogan Brebek Nganjuk. Nganjuk. Nggih. 4 Juli. Nggih, terus 18 Juli mangke sowan ana daleme Mas Erik saha Mbak Sari. Dusun Kewajon, Desa Sambironto, Kecamatan Baron, sing kala wau tindak mriki. Wah, nggih luar biasa. Alhamdulillah ditresnani Piyayi Nganjuk Mbak Lucy. Piyayi Nganjuk yang antene sakniki idola. Penggemar seni budaya yang luar biasa, ngeleluri budaya Jawa, pecinta wayang khususnya. Niki nyun sewu nggih ditenggani kalian dulur lanang. Sapa, Mas? Mas Mukidi saking Woto Channel. Woko. Woko Channel. Woko Mukidi. Channel. Monggo. Oh, teko Mas Mas Mukidi lho. Nggih, nggih. Sing disuwun Podang Kuning Mbak Lucy. Podang Nek Kuning. sumanding kalian Suara Angin sing disuwun sumantene Bu Dwi Kurniawati bubar iki. Oke. Podang Kuning napa Dewa Tresno wau? Dewa Tresno nggih saged Oke. saking Cikarang wal dalu. Mumpung niki Mas Komet wonten. Wonten siap Nggih. Dewa Tresno. Santai. Nggih. Niku wae padha. Yo musikipun Mas ya.